Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manohara Soimah Los Ayu Lek Dames. Iki apa nakai lekmu dan lek Sandi guys. Kayak jaminan iki lho. Itu ku jaminan apa? Lekmu lek Sandi. Lek jaminan yo lek. Mesti bingung. Blangkemen lambene. Oh, jarep-arep. Jadi kita mau dibatin ngono. Iya. Ngono to. Jam nang sore akan nang sangu gitu. Juga, Mbak. Lali ya, Mbak. Lali. Lali lek. Dan nanti Mbak Mur. Mbak Mur nganu julang rapat. Turu, Mbak Mur. Lali ku pek rasa biasa. Lah piye jelok apa? Sah sangu kok. Loh, wis wengi jere cek wadang kok ngene. Jelok apa lek? Sah. Jelok apa kok? Lombok. Gak usah. Wis wengi kok. Usah no le. Ki ape budal kok e. Heeh. Ya nek gak usah tak pek aku nek ngono. Arep puncak. Tak pek, tak go mulih, Mati. tak pangan. Aja pure ono. Lek mui lho yo. Sampeyan ora tegabu yo. Yo piye. Lek Sandi jelok apa? Apa lek? Jelok apa lek? Wis karek ono Kecoan. Gajoan. Doyan gak lek gajoan? pedes. Lho, yo aja pesen. Minum iki. Iya, aja pesen Mie pedes to. Wis tau tapi sampean. Wes apa tak grajah iki. Walah ngeri. Apa ya semuanya lanjut kuwi? Nek sushi ngene iki. Susi belum tahu. Susi kok. Sushi. Sushi iki panganan Susu basi susi ki. Kan susi, susu basi. Satu kok amal. urung wengi lek. Wes saya ndang budal anu kok olehmu. Nang kene, Mbah, aku Pindah, Mbah, pindah. panas kok. Cara tak gaweno sushi mbok pangan gak, Lek? Lapangan. Anggur enak. Duh, Enak ora? sushi kan makanan mentah. Iya, mentah karek goreng ngono. Duh, ora usah digoreng. Langsung dipangan. Iwak mentah. Dan aku ya orang tahu. Aku dhewe orang tahu lek. Ngono enak nek rong tahu iki ya. Yo kan nek didelok ketoke enak ngono. Ya wis aku ngomong enak. Jerene enak. Iya. Aku orang tahu jajal tapi. Lek Sandi wis tahu purung lek? Jajal lho lek. Kapan yo Mel kene gawe sushi? Sushi isine apa? Iwak. Iwak. Nek sushi asli kan salmon. Sementara salmon larang, kayak iwak lele mentah ngono piye? Doyan gak, Lek? Anggur kowe doyan aku ya doyan. Lah, aku gak doyan. Gak doyan, Lek. Oh, sing masak ora doyan ta yo, Pi. Tuh. Lele iki aku gak kenal. Iya, Waduh, Lek. amis. Waduh. Lah yo mbah ki lho Mbak Dila iki. Loh, iki jek nakoke Lek Sandi, lekmu. Jaminan apa, Lek? Sekarap. Sekarep. Jaminan sekarep mas aku nang kene cepu gek enak. Halo tukang kerupuk gebres ayo lah yuk. Wes ayo. Ben Sekarap. tukang tak hajing. Guys, kita berangkat dulu. Sekarap. Dulu kan. Mel ki mok. Aduh kena kuwi. Geteh. No, enggak boleh. Iku linci po. Mel pula Mel. Bocah kok Mek peso. Kok mek peso, Pak? Walah, lah kok mek peso. Gedean, Mak. Pak, elek. Tadi kayak dadak Anu, kalau udah manding, Lah, kok dikayak dadak? Gak malah perih, Pak. udah manding kalau gecat, sampe gede itu tabrak ngono piye? Mau tak kayak nganu wae lek. Kuwi pat merah ngono.
takok umur. Alah ya. Volamu piye iki? Wis guys. Iya. Nah nyandung. Gede. Langsung gede. Aduh mae. Mel pulang Mel. Ma, anak emak. Anak emak. Ngono, Mak. Nggih. Ternyata sing go nugel niku, Mak. Sing bunder. Lah dek iso tapi dek matane ndandang ae yo. Iya, Mak. Nyandung. Badanmu nyandung opo? Apa ngono ku yo Langsung kena. geten. Lah yo. Aneh, ae bocah iku ya Allah, paring ngono dhuwit sing akeh. Ku neplok mel-mel. Ya Allah, tak kira iki sandung watu, Mak. Nek gak ngono apa lho dedek men didelok langsung geten. Didelok matane. Mbah piye matane ning ndi ki mau? Aku ngrasakno mel-mel lek sepek. Bedino enak ya, Mak. Dandang ae ngono, enek ae ngono lho. Nang kene iki. Apa ora waris ngono apa mergene kene? Mbah. Mak, ndi, Mak? Apa kuwi? Obat merah. Iya. Lho jere Mak, jere Pak enten. Nekono reneke, nekono renek berarti yo kecer. Ondek aku nyapu tak kek kono iki. Dah Ning kene. golek jarak jitun. Dedek nopo niku? Jarak Dikek gedung-gedung mau. jarak jitun. Ya sik ae kabet apa minyak telur naik tawon. Ngeluh perasaan anake. Jadi pas kuwi ora apa sih. Ning kamar. Tadi pas nang kamar ya ora ro. Ning kamar. Cah iki jane polahe piye ya Allah. Gak ingat. Perisisan. Jika minyak tawon gak apa ya, guys? Gak malah engko nganu, infeksi gak? Ya ora. Tenan gak, Mak? Dek infeksi kok nayong. Mbak kok emang gue iki kok iso. Lah wedine nek infeksi, Mak. Jadi lek ngatine kon golekno bojo, Mak, ben gak ndandang. Ukur. Kemeng ya rasane. Aku ngrasakno kuwi iso pegel Mantep body set. Dek iso mbok tabraki mati. Ora ini dia, Mak, aku nyoteng ra inget ngisor. Ya Untung ora pas makan. Lah ngene iki, guys. Resikone wong nyoteng. Tapi sing kena mel-mel terus. Mbok iya aku bedino mesti enek ayo. Bisa tuh sini. jaminan iki Pak ben tuku kono ben tuku lah. Gak usah marah apa iki. Wong sampe mulih kok tukokno jaminan. Jam berapa? Juri ini Mimi kan cepet nih. Tak tuane kayaknya. Bakso kula cepet. Iya, cepet bakso dibangun. Saya aman. No. Dandang aku rasakno Mbok pegel. kenapa ya aku ya? Mbah. Ayo, guys, jaminan ra apa kejadian Siti iki. Aku kan kuat. Iya, anak kuat iki, guys. Iya, aku kuat. Cilik-cilik tapi kuat kok Dek ini. Aman. Terima ini. Ini men kecil loh. Orang ngono, maksudnya tangan aja. Kan gak enek nganu newesan. Guys. Cuek iki. Yuk. Rasa kayak banget. Oke, guys, kami. Mbok ngopi, guys. Mie ayam 30. Bu, mie anu, apa? Mie tadi. Jadi siapa mel iki? Ini kayak bude. Bude. Gede berarti ibu gede. Iya, lagi. Nek Dia buli. ada diem, Bu nih. Diem. Enek. Ya JPU. panas, Bu. Gak apa-apa. Vanilla. Ini teman sampai
Iya. Barengane. Iya. Kok kenal? Kok kenal? Oh alah. Midi ku TKP 2. Oh, sampean? Jurusan apa kae? Oh, TKP Yunan. Oh, alah, gak ngerti, Mbak. Sidone mie ayam go jaminan. Enak nganu kesrok nganan sing nggon besi ngono. Grendra. Gak Masa gak grendra wis. gak apa ya? Gak ero sing bunder ngono ki. Ya Pak Sal ning ndi, Bu? Wah, Pak Sal itu wae. Wis kayak gini dhewe iki mlebu. Bu, aku gawe es ya, Bu. Kayak gini dhewe. Aku dari kene ngono. Rai gini tante. Bule. Tante sih. Bule. Kok bule sih? Bule iya ya kayak tante. Bude. Ini tuh terus sih, Mbak. Jeru kuwi. Jeru kuwi. Sumpah. Kayak seru. Bedane kon ngelasno nek omongan. Iya, kon lasdol sih deh. Mel perimen aku ngerasa no perimen mel. Lugu kali. Kemeng nih. Lugu. Aduh. Alay lah. Tapi nek gak lho. Alay piye? Lah cara mono kenek nganunan singgo nugel wesi. Mau ning kono cuci tangan Yunan ning kene iki mau dume es batu cuci tangan. Es jeruk iki, Pak. Sik. Es, guys, es dulu. Aku gak bayar. Gak bayar soalnya gini. Bude iki. Guys, jangan lupa di invite ke dengar. Oke, nanti saja. Oke, segi es wis. Jadi, oke, aku kan nggak ilingin regane 11.000. Lagi gue duit piro? 30 tok iki. Gimana tak delok ning dashboard? Nggih, campur ae, Bu. Gimana tak delok ning dashboard sak meneh tok. Ngono model. Aku langsung males banget iki, Mbak Kun. Ya kuwi ra nggo duit blas iki. Sumpah Wis tak balik dulu nek no. Tak tinggal kene yo. Iya. Gak apa yo. Banget kan iki gini. Saya kudungku gak anu. Guys. Ya Allah. Untung nih budiku dhewe. Untung cedak. Untung cedak omah. Ini gak budiku dhewe. Ya yo. Murah. Duit 30 pesen telu. Bijinya sama saya. Murah ngiling yo. Tak tinggal sini. Dadah. Dadah. Lho, aku ditinggal dia juga duit sih, guys. Mana? Iya. Iya. Sak menit tuh. Sak menit tutup. Kurang, Bu. Mel kepala apa Mel? Iki gak usah kayak gitu. Mario karek seton. Gua punya sekompor sih kapan Ya yo. Bar kena iki kena iki. Lho guys, iki porsine semene pira, Bu? 11.000 tok. Iki penuh lho, sak mangkok penuh lho. Ayame. Bagi kalian yang rumahnya Dong Tuban, Merah, Cepu, Koman bagian iki bagian ndi, Bu, ngene iki? Bagian ndi iki? Ndak Koman iki pojokane merah, guys. Jangan lupa dilarisi mie ayam. Semil. Jangan lupa dilarisi mie ayam bakso Solikin. Iki tempatnya kae.
Nek sana itu Dong Tuban, daerah Dong Tuban sebelah sana. Nek sana dari Cepu Merah. Loh aku promosi malahan. Oke guys. Saya mbak nungguin Mbak Dila dia mau njupuk uang. Bu, uangnya kurang ibu. Nang apa-apa gosek. Oh, ora lho Mbak Dila njupuk. Nah, aku ditinggal dulu. Kurang Bu. Kali aku nek wis regane 11.000. Iki terus mau 11.000, bakso mau 11. Dongnya bakso mau 15 guys. Enak bakso gul juga. Di sini. Ki juga dek biroro kae. Hah? Duit iki piye ngono? Mak. Kok iso kurang ki mau duit piro? 30. Wah, Mak. Lho kok kira dihitung dhisik. Duit diluwei. Yo, yo. Terima kasih. Wih, duwe. Ini 30 ae. 33. Duh, Bu iki mau jipuki kurangane, Bu. Walah. Wes pas kok. Makasih. Oke. Saya gratis. Mel-mel sing tuku. Ayo. Mas paling sik. Kuwi nek nang mobil ngono kok penculikan ini. Kae lho bocah. Bocah dolanan Matiin sih nih ya. kok malah penculikan sampai ini lek mau dan lek Sandi menunggu. Siji nang sapa? Garai. Garai. Pirang mantap. Digo mulai, iki apa mulai? Tak ono mati sijine. Sijine mbah. Sini Mbah. Satu sini. Mbah Ji. Nae. Niki sing setunggal nggih sinten? Ya. Nah, kan kula tanglet riyin. Kan tanglet riyin. Waduh nang anu Mel, sing nyucuk sikil. Terus gemule iki piye le? Gemule takoki wong sik. Jare digo mulai, Mak. Nggih, lekmu ngomong ngonten ni. Sing nyucuk ning gene jempole Mel-mel. Wis direkno lho. Iku sik kok. Oke, sepil. Iki mau saya nucup sikilku iki. Lho piye lele? Kok berubah-berubah ae. Coba pula apa tak kekno piring? Piring ah. Ya wis piring. Apa langsung ini ae? Lekmu gak seneng sing panas. Biasanya sego ya diler. Diler nang Mbak Mursi. Jadi iki diler sik. Kayak ngene freezer. Ben dadi es. Piring. Sik, guys. Ngolar sik. Guys, kita pakai maam dari mulai sini. Saya aku kayak kita jembleng. Pakai maam dari sini. Jaminan kita suka maam. Saya. Yo. Ayo, terus. Awas, inget oh, nganu neh. Lekmu, lek Sandi. Oke, madang riye. Minggu. Aku mal. Bisa sih. Panas sih, Bu. Iki Mbah Ji. Walah, malah bayaran. Nggih. Amit panas lho, Mbah. Ah, ya. Lekmu. Ya sak meniki. Aduh, caos. Caos. Urun caos napa mboten, Mbah? Iki caos. Adune ra delokno ae. Iki lekmu.
Guys, digomu. Lah niki mawon lek nek mam. Duh, lah sak piro to, Lek? Sakmono. Mbak Juli sebelah kono, Mbak. Soalnya backlight, Bang. Bapak ambil orang bokek ya. Pak mboten. Mungkin Waduh. Pak mame jangan bening. Iki piye tak junguki ra iso. Mel. Ditandani Mel. Kok jenengan. Sekali-sekali ke orang mak. Terus Tak suka juga. Aku nama dia. Pengen. Aku nak rayo. gimana tuh nanti? Teng budine kula. Mie ayam bakso solikin niku lho ngarepan. Bukan bahasa rutin. Nggih. Iki dah. Nggih. Nggih. Budine mel-mel niku. Ini yang mana? Jadi ini kayak kon tidur. Wah, ya. Wah, kuat tuh. Kakan caos. Ya lek di-review lek. Ku budhe mau. Nggih. Gak nggo saus ya, Lek? Sambel lek. Sambel. Mau terus. Latin pedes lek. Anu kene nganggo cutek ada garpu. Anu aku nek nganggo cutek tak sisehno kok, mandar iso kok. Tapi lewane takok ngono. Ndeng ke kuat tuh tenan kok Yopi. Berarti bumbune wis didadekno siji ngono lek. Iya. Oh. Mesti ulet kok kono. Campur nganggo tukang. Wong berkotrok kok. Udah take nganu wis suwi lek. Yo gelis lah ben kono. Cuma kakean caose. Pripun lek? Ayo. Sadurunge mulih mangan dhisik. Pemirsane gak ditawani. Ku mari saking sing delok aku ku lho enak man mie ayam iki jamenane. Ya lho. Intine jaminane mie ayam nek gak nek elek dia. Wah, lagi delok iki kok. Kesel lagi itu. Ngode lho iki, ngobene ndi? Udah. Ini cara ta. Mbune putihan. Kayak enak es yo. Nek kene gak tau ngombe es lek. Tahu. Tahu. Tak kira gak Aku tahu. ben pengen delok aku. Amin. Nek mau delok. Wis ngene kan biasa delok. Kalau nek esok nek Jumat Berkah jadi sarapan. Aku tak sarapan tak mangan kok aku. Pripun Mbah Ji? Mantep lah. Mantep. Enggak mau ini kok. Walah diwareki Mbah Ji. Entekno apa ora, Duk? Ngentekno to, Mbah. Wah iki yo Mbah porsine iki. Bedodok. Nyeloduk. Wow. Sudah pengen gitu sih. Sekian. Kenapa? Metu terus. Goni gede, goni PKU apa nih umum? IGD, Pak. Langsung IGD iku. Pak R atau Belum mandi. Pet merah Bang. Dalam? Oke, pet merah. Mboten ada. Tak guyang banyu. Kayak karpem dia. Yang iya ya ora apa-apa. Ini kayak gitu dadak memang. Perih, Pak, mungkin. Tapi merah sih. Tapi beda nih. Terus dari mantep. Nek suara barongan yo? Gak roh. Iya gak sih? Iya. Abi. Tektona. Nggih pun, Lek. Arek iki nggih. Iya. Oh iya guys, iki dik mau jenenge apa ta? Iki lho. Sing anu ni mel-mel. Jenenge apa ngene iki?
Wis guys, tak tutup ya. Oh, kira mak, jadi kayaknya dijupuk mel-mel mak. Semateng dijupuk. Iki sing isor mel, mateng gak? Ya wis.